Anda akan kami lanjutkan. Dalam hal ini pula dari atas nama pimpinan beserta keluarga besar Wira Mandala Sandiwara tidak bisa memberikan sesuatu sumbangsih apapun, hanya ucapan apresiasi. Alhamdulillah terselenggaranya acara sedekah bumi dusun Rungkang. Tentunya hanya doa semoga pertanian yang semakin maju dan hasil bumi yang semakin melimpah sehingga bisa menopang perekonomian yang lebih baik tentunya. Kerja bareng special partner live streaming di channelnya Wira Mandala Official SC Production, didukung keluarga besar Wira Mandala yang akan berlaga di gelar pentas Wira Mandala akan kami lanjutkan kembali, tentunya atas kesepakatan atas nama sang sutradara tertanda Denmas Raden Juleng beserta Astrada Kampleng Sekutu, dengan ucapan selamat menyaksikan, ambil yang baik, buang sesuatu yang tidak bermanfaat. Tentunya semoga kami tetap menyuguhkan yang terbaik sesuai dengan apa yang telah kami emban dalam Tri Semara Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik. Dengan bangga di edisi Sabtu 20 Juni 2026 atas undangan dari seluruh jajaran rekan panitia sedekah bumi dusun Rungkang, Gemah Ripah Lah Jinawi, pagelaran mimbar cerita akan kami suguhkan dengan judul kalimatnya Mustika Kembang Syirotol Mustaqim. Mustika Kembang Syirotol Mustaqim. Seduluran emane wong anak anak ora tega selawase, ora tega besok layung sare padang isuk kaya katon bayi seklebate, kaya katon sekloyong katon wis liwati. Ibu Darsine minangkan sikle pasar kaget dewe katon besik lebate mameseli, katon besik loyonge minak kasime patung pancoran mameseli, sareng Ibu Wisri minangkan wong sing paling nyaman dewe, sareng Papa Merlin minangkan bos naskura dewe.
kasisike Tika nundung likuan nyawang mameseli minang kasumde pancoran seorang ibu wisri keding ibu dari sini sing pasar kaget mawakari ngaturakeun matur kasuhun biara mangati bontot tena kari dewek sampun ale selawase bontot tema kari minang kene sing ditembangi sareng bos Merline keding minang kane bos Nasgora dewek sampun ale selawase ibu darah sini sing duwe pasar kaget sareng ibu wisres sing paling emangan Mama Seli sing duwe patung pancoran deng Kang ora disangka-sangka kang ora dinyana-nyana kang ora diduga-duga sulaya maning janjine sulaya maning sumpae pembangira ning rangket bontot tema kari ugane sing kari nyawang mandan apa kang lakoni Pape Merlin minangkane Mas Nasgora dewek sampun ale selawase ibu darah sini sing duwe pasar kaget Mama Seli minang kasih kerangakeun minang kasih duwe patung pancoran dewek seribu wisri wong sing paling eman aja lali selawase aja lali masa ngucapaken alhamdulillah pul sawise kita wong loro ning waktu kiyen masih dipareni sehat rohani kelawan jasmani saking Gusti Allah Azza wa Jalla. Ipul tentune wis ngawruhi apa sing dadi tujuane kasmiran ning waktu kiyen. Oh iya kuno. Tujuane ora ana liyan. Pola gawe luru kayu kang ana ning alas kiyen. Sing kanggo mangan sedina-dinane kita wong loro ya pul. Ya ku pasti kuno. Tentune kita sing sebagai wong cilik wong ora duwe kudu turut prihatin pul. Apapun sing dadi pegaweane berat maupun ringan kita tetap lakoni pul. Kang kasmiran Priwen pul. kayalah kapribasa biasane Delengena kakang ki raine ki beli biasa-biasane kini
Balong jagong gawe dugal mane pikiran gawe dugal niatine Bapane Merlin minangkane bos nasgora dewek sampulale selawase Sareng Mame Seli minangka sing duwe patung pancoran dewek ibu darah sini sing duwe pasar kaget dewek Ibu Wasri Ibu Wisri wong sing paling hebat dewek sampuna Kenang apa gunung? Kenang apa gunung? Durung mangan anak kita sebuntel karo iwak asin. Dianggepe kasmiran ning waktu iki kurang mangan konon pul. Ya iya kenang deleng naraine ki beli biasane. Pul Nggih. rokaken kupinge ya. Oh. Isun kasmiran iki ning waktu kin lagi ngenes jare dewe. Deleng keadaane kasmiran kayak orang umum kelawan tangga batur sing pada nyandang bagus mangan enak pul. Prihatin kasmiran ning waktu kieu. Apa maning sedina-dinane ka kita wong loro ki luru kayu ning alas kieu. Lamon kita menggawe luru kayune liren rabilan keluarga bakal timpane apa pol. Kang megot gulune gajah aja megot meduluran gini Kang. Priwen sipul Kudu kita dibantu gini ning kesusahane kakang ki kakang kasmiran ki. apakah dianggepe mampu ipul ning waktu kiyen bantu pribadine kasmiran. Putra wis ranawe kuning kembangnya Dumane kula ku kepati wasa sayang bengak kalian ora bisa Papa Merlin sareng Mama Seli kening sing patung pancoran dewek Aya denong bunda denong sampuna Mungkin ipul bling rasakaken apa sing dadi keluh kesuane kasmiran ning waktu kieu. Pribeje kuno Kang. Mangan dadak luru. Pengen tuku klambi ki ora bisa-bisa campur. Apakah sanggup ipul membantu diri nation? Ya sanggup bae kuno Kang Kasmiran. Wong rezekiku beli bisa diatur, ana blenak, ana seneng. Semono nege matur kesuwun ipul. Tapi ya mungkin kin dalam keuripane kasmiran wis takdir saking kang kuasa Gusti Allah Azza wa Jalla. Kita sebagai umat kudu nerima lapang dada apa sing dari keuripan kasmiran ning lebagian. Mungkin kin lagi ngadepi sing arane keplenakan. Bokat bae mengko duweni rezeki lan milik. Konon kuno. Aja kari-kari pendonga kelawan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalau cilik sama gedang gawe sumedang terasa ning ati Bapak panitia Ibu panitia sing
jaluk sampun alis lawas sesampulan nikulane bontote makari sampun lali nikulane sampun lali selawasing paling eman kang lebih gaul bunda lebih gaul di ngomeko ajalok digawe ayo mirang sepetarangan madergan ketemu bareng arang-arangan madergan ketemu bareng sareng pulang arang-arang bontote makari minangka disini ditembangi sampun kali selawase ibu istri wong kang paling eman ibu dari sini minangka si kue pasar kaget sampun kali selawase papai Merlin bos Nasgor dewe terus gak kayak orang biasa nih gini bol. Priwe kuno Biasane ka akeh wong sing antri pada tuku kayu ning Kasmiran. Mala-mala akeh sing ora kebagian karena keentokan bol. Tapi nang apa ning waktu-waktu kieu wong sing pada percaya tuku kayu lawan Kasmiran pada nyesep nama Tuhan tanggung jaluk apa dituruti masa urung lamun kaya dina kien beli bisa ngedol kayu cak ipul garap mangannya karo apa ya pribe sih ya makan dadak luru kangelan ora kangelan ora kah Ari ngomong aja ribet bol kader kita ki bebaduran kuis lawas ora Mama Seli minangkane sing patuk pancorangan sepuluh aja grogi bokat ipul duwe saran kanggo pegaweane Kasmiran supaya Rabi lan keluarga bisa kecukupan sandang kelawan mangan. Bokat ipul duwe batur sing bisa ngupai pegawean lawan Kasmiran. kalau cilik sapa gedang sumedot rasane ngati aya denok pun denok sumedot rasane ngati rasane ngati Ana ta ora pun. ya ipul beka pengen luru kerja sing cecene aku apa maning luru mekene ki penghasilannya setitik kanggo ipul ki Ya memang bener boy. Siapa sih wonge sing beli gelem luru kerjaan enak gajine kecukupan. Nah ning waktu kuin ana maning sing dadi pikiran. mana mene wis waktune mana mene wis kudune Papa Merlin suruh papa senekti memang lahir sayang Ana maning sing dadi pikirane
ning waktu kiyen. Apa konon pikirane garwane sun Mayang Syari sing saat saiki tas bae lairan Pol. Oh, tas lairan kuno Kang Kasmiran. Sing arane wong lairan tentune kudu akeh kebutuhane Pol. Ya pasti kuno Kang. Ya terus terang keder ning waktu kiyen kapol. Lamun emang bener dudu rezekine ning pegawean loro kayu bayara mantek dadi apa, Pol? Pol, Kang. ari wong kandang kecaprak bae aku beli prakat-prakat, Pol. Ya iya. Masih mending ayu bebarengan Oh, nglanjutaken loro kayu. iya ning baronganku. Kang. Loro kayune ning barong-barongan sing ambah sing Oh. akeh kayu gede-gede. Pasti. Aja kasihannya Pul. Yuk. Ayo mana mengbarong-barongan Pul. Wis cenduk tekane waktu wis ninggal tekane mangsa mana mene wis waktu ngene Meka mendung ning awang-awang trenggiling trenggiling kadal sisike papa panitia sareng ibu panitia geding tega nundung kula nemplek kuat nyawangane wis kelingan kenang becike duh iya aduh Layung sore padang esuk katon bae sute blete Papa Meli nang bos nasgora dewek sareng mama Selia gede katon bae sekloyong katon bae Selia banget Ibu darah sini minangka sing pasar kaget dewek sareng ibu Wisri wong sing paling enak sareng mama silik ding minangka sing patung pancoran puntote mangkari minangka wong sing paling eman aya deno bunda denok ajalak digawe Nok. Nila resmi. Kin kiwaki saben remah. Sing awit mangkat. Si umaki pikiran bae sebenernya mawak tolus pirang-pirang artinya sing diliwati tumbang irang nirarang kenogane sing karinyawa mandan apa kang lakone sampai mancing ningalak salas ki kin kiwaki saben remah
arep takon sing mau ning Senok Nilaresmi ki. Kok kenang apa Senok tak deleng-deleng ning uwak. Ning dina iki kayane kesedih bae. Ngenes bae Senokku. Apa sih dok sing dipikirin ning Senokku? Punting petak pelawijeng lamun rasane ngati lamun rasane ngati. Wadah No. sing sebenere sampean tek ajak ning Nilaresmi. Yak senajan nembu separan-paran jare sampean. Kuwon kudu no. Ora weru apa sing digulati lan dituju ning dirine Nilaresmi. Bener kudu. Tapi kulaku blenak bakal ning umakku wadaling. Bisa neblenak kenang apa kuda Senok. Ora betah sok yen maning umakku. Alon-alon kaliwatan bagian alon asal kelakong. Baka ning umak rasane blenak mangan, blenak turu. Baka bengi bayai wong pada turu lali. Nilaresmi ku matahe ku beli gelem merem wadaling. Iya ning kene kene wak sing dadi pikirane wadaling iki no. Kelingan bae kebayang bae. Pikirane beli karu-karuan. Kudu korek neng blombang badan siji kulone terkatung-katung. Duh, Pape Merlin, bos naskor dewe. Nok, Nun wah. Senok mikir apa mani? Apakah Senok iki pengen nyandang sing bagus tak konon? Duduk kuwen sing dipengeni Nilaresmi wadaling. Mangane kurang enak konon Senoke. Ora wah. Ari kuwon Senoke mikir apa? Kula-kula giana sing dikangeni. Kangen nih. Apakah rasane wong demen wong lanang ku kaya kenen ta wadaling? Ji, hari bono Senok. Kumbang irane derang keno gone sing kerinyawa. Sing kerinyawa. Pribasane lagi dodok ya kayan jentul ningi iringan. Lah, Bakal lagi mangan kaya ana ning arepan. kuno Senoke aku lagi mikiri siapa sih? Deleng Nok? sampean kawah bakal sampean kliwat-kliwat bae kulane lagi meneng bae ka. Iya. Bokat kita matek sangkai demenane kita wah. Ya, iya lo, bocah gila-gila kasih ngapain? Tulis sing digawe apa ya? Mula-mula sinenet kuning bukat wis tekan mangsane. Bakat wis tekan mangsane. Jadi Senok lagi mikiri bocah lanang konon. Bocah lanang. Pun ku Wadah. bocah lanangku temenane Senok takunya. Ya demenan jar kita nemah. Kune